Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok wae. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, ki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Polane iki. Rajakan. Yo, anget-anget. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke. Raina bengi
Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Jomane siji 10 ngatasi yo Mas. Pawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, Dok. Sepoti yo sing pelok yo. Hoi hoi. Hoi hoi. Sing gundul lapan. Rumangsa sing ndi sing gundul. Anu ae, yo lagu. Ya. Ralani muni. Edot Niken. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya. Mboten. Keringetan wong nyambut Jareku gawe. teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Sakenan terus. Seraginan yo nggo penutup, balekne ning pelok ora Apa ya? Heeh. Apa? Manut Gelo wis. ninggal katresnan. Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Wisa wis wisa. Kaya ngolang-aleh to kok enek sing ndi. Wisa Saja. surupe. Ah, Soryo. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas. Iya. heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Heeh, ya. Heeh. Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk Mama Mirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana sebenarnya? joget apa emang kok ngene-ngene. Joget versi mopok gandeng. Mopok galeng ya. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk.
ndang maam-maam sik, leren-leren sik aku tak keprukan. Nggih. Monggo. Monggo. Mesake sing penikmat lakon. Ha. Mak, piye? Cawe sesaji nderek ingkang sinuwun. Heeh, heeh. Pelok, Mbah. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah, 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 Allah Maha Agung. Allah, Allah, Allah Kang Maha Agung. Allah, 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 Allah Maha Agung. Allah, Allah, Allah Kang Maha Agung. Pan ana kang sinembah amung zat maha murah. Pan ana kang sinembah amung zat maha Lintang Asmara. Nggih, monggo. Katur menika panjenenganipun Bapak Eko tuwin Ibu sinten Mas? Bu Asih, nggih. Bu Asih. Ora ora nggo catetane aku mau ndak. Masyaallah. Ora ono. Ayo, Catetan iki terus maca ya piye tenan. Aduh. Jan. Om, catetane iki ning ati karo ning pikiran. Oh, jan. Maksude. Ya. Aku lo ngerti. ayo. Lintang Ya, Asmara. C. Bersama Asta Brata. Nana Nggih. bayar dulu. Hanje, Kok tak golekne sandang pangan lho, Mas Nana. Oh nggih, tenang Mas Akbar Kowe nggih. ngono masa ya jek mentolo njaluk aku. Ora, sampean malah tak pageri tak umi-umi ben akeh tanggapane kok. Amin. Tak pageri pokoke memolo aja sampe ganggu. Gawe. Amin. Iki ora mentolo. Ya lah nggih. Sini. Oh alah iya. Aja disawang pira. Tangane lho, tangane wasno. Peteng iki lah. Dalak peteng Mas. ya. Nggih matur suwun Mas Akbar. Nggih. Aku tak gajuli tak nyimpingi sampean Mas Akbar. Weh, gayamu nyimpingi kok. Nggih, ngapunten lho Pak Digareng kula lek guyon nggih ngeten iki mbok pilih wonten klodak kladukipun anggen kawula guyon kalih panjenengan kawula nyuwun pangapunten. Iya nggih. Lah nggih ngapunten. Nggih. Daleme sampeyan ki jauh to Mas. Nggih celak mriki lampu merah watu dandang ngetuan mentok enten lampu merah melih belok kanan. Naik apa tadi ke sini? Sepeda motor. Sing nyetir Kula. Lho kemelinti ta. Kemelinti ngono kuwi. Gosek to Pak Digareng, Lah, piye saderenge ngapunten. Nek kula sing nyetir mengke otomatis niku A1 mboten gawe-gawe mboten ditambahi mboten dikurangi. Jurusane langsung akhirat. Niku asli niku. Masal. Mas Anang, Nggih, wis tau ngerokok Dunhill urung? kula to? Nggih, kadang kala. Nah, wis tau berarti. Empun. Enak wis ya ora usah. Walah, ya. Terima kasih Mas Anang. Nggih, sembah nuwun. Mas Akbar. Iki apa iki? alon-alon nang jero. Lho, iki permintaane ning ndi kok nggur 100 ngene tok iki? Nggur nyawer ngono tok. Nggih, menika namung dana sosial. Renek tulisane. Lah renek tulisane kok ya. Nah nggih. Yo, Matur Mbak sembah Niken, nuwun. yo. Sinten iki? Mbak Niken no. Mbak Niken. Heeh. Ayo Nduk, Cahayu Niken. Oh siap. Jumeneng. Wadah. Berdia. Ya. Enggak, paring lelipur, Dik. Merdeka wae tak bebaske. Isuk-isukan iki nyantai. Iya. Apa iki? Jalukane apa no? Permintaane apa? Jam 12 juga boleh. Nggih. Gitu. Ya, ya. Kalian jenengan? Lho karo kowe no. Ya. Kalian jenengan monggo. Nek kalian jenengan. Nanang nyapa to kok malah gak milih aku ya. Lah, rasain lah. Lanang iki pendatang rezeki lho yang meneng-meneng. Mak brul-brul Pak Mau arep tak kei THR malah rasa. Lah, syukur. Beh, Kamu aku pengen- lebih memilih Mbak Enggar ya kamu. Aku pengen karo bandingan jambu alas. Nggih monggo. Nggih. Siap.
Asabar kondusif. mohon izin. Wah, ngono bebas mawon. Yo, nggih. Bebas pisan. Monggo. Antun tak dentun tak yo. Malih, Nggih. tanduk malih. Lah piye to? Nggih. Tanduk to. Nggih, Pun. Ya. Aman Mas Akbar. Tenang mawon. Wah, tenang kowe. Yes. Ya Weh. terakhir ora apa-apa ya terakhir. Sewengi digawe meriah Mas Akbar. Nggih. Oke. Ya. Nggih. Terus. Monggo. Hmm, Oke, Boga. Ya. Nggih. Ya. Ya. Apa ki? Ya. Kula siramu bisa Jujus Adem Krishna Kusuhan selawasi Pun matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Kula tak nutukne lakon. Nggih. Nggih. Monggo Mas Keripik Bagong. gedang, nggih, keripik Nggih. gedang keripik telo ya Nggih. Mas Gareng. Sami, Keripik sami. gedang waton rata. Ayo pelok. Yo. Nutuke lakon Semar Membangun kaya ngapa babaring lakon.